Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajaran mantek kelas 3 aliyah halaman 11 mulai wasyartiyatul munfasilatu. Syartiyatul munfasilatu. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyartiyatul munfasilatu ma'aujabat aidallat ala tanafuri bainahuma. Wasyartiyatul munfasilatu tawi syartiyah munfasilah ma'iku syartiyah aujabat kang nuduha ke apa ma'aidallat tegese nuduha ke apa ma' nuduhake alat tanah furi ing atase bertentangan baina huma ing dalem antarane jus loro mukodam karo tali. Jus loro mukodam karo tali. Di syartiyah munfasilah, qadiyah syartiyah munfasilah iku qadiyah kang nuduhake anane bertentangan antarane mukodam karo tali. Mukodam karo tali saling bertolak belakang bertentangan. Nong contoh dhisik dicontohke al-adadu imma zaujun wa imma fardun. Hitungan iku ana kalane ganep ono kalane ganjil. Ganep karo ganjil iku selalu bertentangan. Ganep karo ganjil iku bertentangan. Nek ganep ya ora ganjil, nek ganjil ya ora genep, mesti ngono iku. Mati terus ke fa inna zaujiyata. Satemene genep. Hitungan genep. Filmi salil mutakodimi yang dalam contoh kang wis lali selali ras disik iku munafiratun bedani lil fardiyati maring ganjil. Genep beda karo ganjil. Waya utawi syartiyah munfasilah salah satu aqsamin iku telu pira-pira duduman. Syartiyah munfasilah dibagi macam telu. Pertama, mani'atu jam'in. Siji manek jamak. Terus bertentangan nanggone jamak ra gelem kumpul. Nyegah kumpul. Waya utawi mani'atul jamak madallat ala adami sihatil ijtimai. Maiku syartiyah dalat kang nuduhake apa ma'ala adami sihatil ijtimai yang atase ora anane sae kumpul. Nek kumpul ora sah. Bainal muqaddami wa tali yang dalam antarane muqaddam wa tali lan tali. Muqaddam karo tali ra iso kumpul. Wa in jawazat senajan ngolehake mewenangkan apa ma al khuluwa ing sepi. Sepi apa? Sepi nyepekake, nafehake. Nafehake mukodam tali. Senajan ya wenang lamun dinafekno karo mukodame ya ora, taline ya ora. Iku diarani mani'atul jamak. Contone kakaulina kaya pengucap kita al jismu imma abiyadu utawi jisim iku imma abiyadu ana kalane putih. Wa imma aswadu lan ana kalane ireng.
jisim iku ana kalane putih ana kalane ireng. Putih karo ireng ra iso kumpul. Nek jejer iso. Jejer iso. Contohnya kareku ketu karo kue. Kue kan putih ra, ketune ireng ngono. Iku jejer. Aja guyu. Maksudnya putih kudu dibanding karo ketune ngono lho. Kok guyu are. Ayo padha karo tembok ya ketok ireng ra. Iku ra kumpul iku jejer, jejer. Coba gep kumpul. Oke. Di putih karo ireng ra isa kumpul. Fa'inal jam'a krono satemne kumpul bainal bayadi yang dalam antarane putih wasawadilan ireng iku umum tanaun dicegah kacegah tidak oleh raiso ning wayaju zulan wenang al-khulu wapo sepi sepi rupiye anhuma songko putih lan ireng tegese putih ya ora, ireng ya ora. Ngono ku wenang. Oh, ireng ta putih, ireng ora, putih, putih ya ora. Ha kok iso? Ha bikauni sebab anane jisim iku ahmara, merah, abang, masalan upamane. Aduh piye? Abang. Abang ku gak ireng ya ora. Oh. Putih ya ora. Oh iso. Jarane mani atul jamaah. Pendindi perkara sing maceme akeh, maceme berah. Punjul kok loro. Wae punjul kok loro. Iso kanggo conto mani atul jamaah. Mesti iso ge conto mani atul jamaah. Ya apa? Hayawan. Nah, hayawan itu mesti ada kucing, ada wedhus, ada sapi, ada unta, ada tikus, dan liyane. Mulai bisa kanggo contoh. Mani'atul jam'i, mani'atul jam'i. Tegese nyegah, kumpul. Tanggung tegak contoh, al-hayawan. Ini hayawan kan juga punjul koloro, macemnya. Al-hayawanu imma kirdun imma kirdun ana kalane kirdun ketek tuwa wa imma farasun ana kalane kuda maniatul jamak Al-Muqaddam singki tali nah, Al-Muqaddam atali dikumpul ke kewan iki ku ya bener ketek ning jaran ora ana ketek kok jaran nek jejer iso ketek numpak jaran iso iku jejer oh ngono jaran numpak kuwe oh iso iku jejer ngono ning nek di nafekno karo disepekake karo ora ketek ora jaran. Oh iso wedhus. Wedhus ora ketek ora jaran wedhus ngono. Ya ora, ora ketek ora jaran kebo. Sapi. Sapi yo. Sapi barang iku ora ketek ya ora jaran ya ora. Kewan-kewan. Kewan sing bermadhab madhab Syafi'i iki bae apa ae sing jumlahe punjul kaloro ya ora kewan tok sing punjul kaloro ora kewan tok bahan makanan yo macam-macam ana jagung ana beras ana gandum ana liyane sing beras ngono buah-buahan ya macam-macam buah mangga, buah pisang, buah jeruk,
buah dada ono kabeh iku macam-macam iku kan iso kanggo conto mesti iso iku era buah-buahan berah pokoke gampang wis nomor 1 wis nomor 2 cepet nah bar iki genep 3 wa mani atu khuluwin lan mani atul khulu nyegah nyepekake karo pisan wa ya utawi mani atu khulu ma iku syartiyah syartiyah munfasilah dalat kang nuduhake apa ma nuduhake alam tina il khulu yang atase nyegah nyepekake ngosongake mintoro faiha songko sisi loro nema apa sisi loro iku mukodam tali wa inja wajat najan ngolehake menangake apa ma al ijtima'a ing kumpul najan ya bisa kumpul ning nek dinafekno karo ora iso gak iso dinafekno karo piye contone wong iki ora ora iso ngono neng kumpul iso neng ora karo ora iso neng iso kumpul contohnya iki kakau lina zaitun imma fil bahri wa imma ala yagriko utawi zait imma fil bahri kuono kalane ing dalem segoro zait no segoro jadi segoro iku panggonan sing ombo banyune akeh jerung ngono iku segoro banyune akeh panggonane ciyut ya ora segoro apa botol aqua iku lho ora banyune akeh wong kebak ngono ning kan ciyut wes. Nang akeh. Iki segara cet nang segara. Wa imma ala ya griko lan ana kalane yen to ora kerem. Sapa cet nang segara ning ora klelep ora ora tenggelam. Fainal khuluwa krono satemene sepi nyepekake anitara faini sangga dua sisi mukaddam tali iku mum tanaun kajagah tegese dinafekno karo ora nang segara ning ora ora kerem tegese tenggelam klelep kelep ning ranong segoro waya juzulan wenang al jamu apa kumpul nang segoro ning ora kelep iso iso wenang tapi ye biayaku naklawan yenta ana sapa zaid iku finawi markabin ing dalem padane tumpaan mergo zaid numpak wa manggon nang segara ning ora kelep mergo numpak perkara sing ora kelep numpak kapal oh kapal ora kelep ya ora kelep mule numpak ya tergantung tumpakane tumpakane melu kelep ya kelep oh mergo numpak perkara sing ora kelep dheweke ya ora kelep bisa kumpul nang segara ning ora kelep oke, bisa kanggo contoh, contoh apa? Maniatul khuluwi tok, kanggo tok, maniatul khuluwi tok. Ana kalane nak segoro, ana kalane ora
gelap. No. Iku nggo conto isa. Oh. Conto. Nggo conto. Pokoke anggar isa kanggo conto maniatul jami iku isa dadi contone maniatul khuluwi ya. Iye carane. Nafekno karo. Nafekno karo. Dalah jajal ta. Gimana lu jami, gimana atul khuluwi dinafek no karo anggar namanya atul jami ya jami aneh re khuluwi ya jami karo piye, ini kok jami ae, wisbar jami duur kira nah ini anggar ini dinafek no karo alhayawanu himma nafekno ghairu kirdin kewan iku ana sing ora kethek ana ora kethek ana tenan nah wa imma ghairu farasin ana kalane ora jaran ana ora kethek ana sing ora jaran kumpul iso iso kumpul ora kethek ning ora jaran ni ana kewan ora kethek kethek ya ora jaran ya ora ana ta ora ana apa pitik ana pitik pitik ora kethek ora jaran nafekno karo kethek ora kethek nek dinafekno lho ngopo ora ketek dinafekno ora ora ketek ngono ora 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 ketek apa ya ketek ora ora ketek ku ya ketek ra wong ora ora ketek ora ora jaran ya jaran dinafekno karo ana kewan iki ora ora ketek ora ora jaran ngono berarti kewan ku ya ketek tapi jaran ngono ora iku jenane ora iso dadi arek iki iru karo dadi penak gampang penak wis ngono penak dangel-angel iku iso kanggo contoh maniatul jam'i iso dadi maniatul khuluwi carane mukadam karo taline dinafekno karo nafekno karo mergo iku walian jami karo khuluwi kan walian dinafekno dadi ngono dadi gak usah ngel-ngel mikir gitu saja kok repot ngono aja kok repot nomor telu nomor telu iki wa mani'atu jam'in wa khuluwin lan manek jamak lan khulu kumpul ya dicegah nyepake karo nafekno karo ya dicegah wa ya utawi mani'atu jam'in wa khuluwin madalat ku syartiyah dalat kang nuduhake apa ma alam tina il jami wal khuluwi ngatasi nyegah kumpul lan nyepake dikaro-karone dicegah kumpul yo gak iso nafekno karo yo ra iso padha rasae contohnya, contohnya pada karo disik kakaulina kaya pengucapi kita al-adadu imma zaujun au fardun
tawi wilangan iku imma zaujun ana kalane genep au fardun utawa ganjil. Fazaujiyatu mongko utawi genep wal fardiyatu lan ganjil laya jetamiani kora iso kumpul karone genep ganjil ra iso kumpul. Oh, ra ana genep tapi ganjil iku ra ana. Wala yakhlu lan ora sepi apa al adadu wilangan sepi anhuma sangka genep ganjil sangka zaujiyah fardiyah. Nah, ning etungan wilangan etungan iku ora sepi sangka genep ganjil cerita itung siji loro telu siji ganjil loro genep telu ganjil papat genep nek genep ganjil coba kae ngono nek ngitung kok nek ora genep ora ganjil ora ngitung kan berarti urung mulai urung mulai ngitung genep tak ganjil urung mulai kok genep tak ganjil urung mulai macam loro genep karo ganjil iku berarti di perkara sing macam memang loro iku iso kanggo contoh manek jamak wal khulu macam loro tok we loro tok loro tok genep ganjil wong noleh iku ya mung loro ngiwa karo nengen ana noleh ku nek ra ngiwa mesti nengen. Dhuwur ku dangak jenenge wong Jawa ora ngerti bahasa Jawa ku lho. Menoleh mendhuwur dangak nek wong iso ndinglo. Cara jenenge dhewe kok. Bahasa Jawa cara jenenge dhewe-dhewe. Wa nenggan. Cancen ngono kok. Ana sikil ya iso kiwa iso tengen iso ngarep iso mburi. Sikil kebu iku ngarep ke mburi. Ngarep karo mburi. Ana sikil kiwa sikil tengen. Ana sing ngarani kebu sikil 8 ku ya ngono iku. Dijumlah nek sing ngarep loro mburi loro kiwa loro tengen loro jumlah kabeh 8. Oh kada. Iku akeh sing jumlahe loro-loro ku akeh banget. Akeh. Soale Gusti Allah nyiptakno makhluk ku njen judu-judu, loro-loro lanang wedok. Setengah lanang setengah wedok. Tengah-tengah niku hakikate loro lanang wedok. Loro-loro. Masih kewan ya loro, jajanan ya loro, makanan macam ya loro. Namun akeh dadekna loro sik, kanggo contoh ngono lho. Iso dadekna loro ta ora? Kewan ku macam akeh, iso dadekna loro. Apa kewan iku? Kewan iku macam memang loro. Ketek karo ora ketek. Wis ngono ku tok, wis ana liyane neh, wis ana liyane neh. Iku dadi loro iku wis. Kewan ku ono pira? Ono loro tok kewan. Apa? Ketek karo ora ketek. Apa dus? Dus kok ora ketek. Apa neh? Kok ono sapi? Sapi kan ora ketek. Wis wedo ae wis klebu. Wis tak jajal tak ngopo neh kulo. Kan jan loro. Ah, gue contoh. Iso. Mangel ngel apa? Apa jadi loro iso gue contoh. Mani atul jam'i wal khuluwi. Ah contoh nih, gampang gerenge nih. Al hayawan itu hewan kape. Jadi ini kan kayak agak-agak contoh no hayawan. Oh, wah, hewan kurban. Ima kirdu nono kala nih ketek tuwo wa ima. Gairu kirdin lanono kala nih ora. Ketek loro tok kewan kumung loro tok ketek karo ora ketek berarti iku maniatul jami wal khuluwi kumpulna dhek iso iki ketek ning ora ketek
ono tak neng ora kethak dinafekno karo kethak dinafekno ora kethak nek ora kethak dinafekno ora-ora kethak dadi kethak oh itu ora kethak ning kethak ngono dhewe padha ae tetep ora iso mesti dadi loro kok nek dadi loro ku iso kanggo conto dadekno loro jajanan macam-macam jajanan ke wong loro klepon karo ora klepon ngono ngerti klepon ta ora klepon karo ora klepon iki loro ta loro wes genep telu waya utawi mani'atul jam'i wal khului sing akhir akhasu iku luwe khusus min mani'atil jam'i sangka mani'atul jamak tok merga liman nai hal khuluwa krana nyegae mani'atul jam'i wal khului nyega al khuluwa ing khulu juga merga dene ngrangkep mani'atul jam'i wal khului kuwi khusus tinimbang mani'atul jamak tok mereka dia duwe hulu, duwe khusus. Oh, ngono. Mereka dia ini dicipati loro, dicegah loro, jamak karo hulu, jadi duwe khusus. Duwe akeh sing dicegah, duwe khusus ra. Ngono. Wae saya akeh sipate ku saya khusus, saya sithik jumlahe mesti ngono. Pitik jumlahe akeh. Nek muni pitik jago, ngono kuwi wis kalong. Kalong separo wis. Sing babon wis ora mung diwehi jago nek. Pitik jago putih. Ya berarti sing ireng wis ora, kalong nek. Putih tuker. Sikile tuker. Kate sisan. Oh tambah suwite nek kuwi tak mana jamak tok jek mending. Cek ana separo yo. Nikmat atau jamak umpamane sepertelon. Pada jamak wal khului kan dong. Kalong neh sepertelon neh. Oh. Karek sithik ta karek sepertelon ngono. Dadi saya luwe khusus. Wa min mani'atil khului lan sangka mani'atul khulu lan luwe khusus sangka mani'atul khulu. Liman iya krono nyegai manek jamak lan hulu al jamak ing jamak mergo dhewe ya nyegah sing jamak barang mula diarani luwe khusus fa baina mongko iku antarane mani'atul jam'i wal khului wa baina kullin minhuma lan antarane saben siji minhuma sangka mani'atul jamak wal khulu mani'atul jamak lan mani'atul khulu ngono minhuma sangka mani'atul jamak lan mani'atul khulu loro al umum utawi umum wal khususul mutlak lan khusus mutlak diana sing umum ana sing khusus antara de umum karo khusus mutlak ajeng luwih khusus yo ancen mani'atul jama' wal khuluwi iku sing khusus nek iku sing luwih khusus berarti liyane ya umum luwih umum liyane otomatis luwih umum
Watu samalan diarani apa mani atul jama' wal khulwi diarani hakikatan ing nama hakikah tegese ngene ning jenenge qadiyah syartiyah munfasilah hakikiyah hakikiatan ing aran hakikiyah hakikiatan di qadiyah syartiyah munfasilah hakikiyah iku apa sing hakikiyah mani'atul jama' wal khulwi iku hakikiyah. Oh ngono betul-betul ra iso kumpul kumpul nanggone ngumpul nang mukaddam tali kumpul nanggone isbat mukaddam ditetepno tali ditetepno ya ra iso kumpul nanggone nafi mukaddam dinafekno tali dinafekno ya ra iso. Oh iku berarti hakikiyah beda nek mani'atul jama' ora iso kumpul nanggone isbat. Nggone tetepno, kethek mbok tetepno, jaran mbok tetepno, ora iso. Ya kethek ning jaran ora iso. Tapi nek nanggone nafi iso. Oh, berarti ora maneh nanggone nafi. Mergo mbok nafekno kethek ora jaran ora. Wedhus ngono. Iki sing iso mani'atul khulwi. Iku mung maneh nanggone nafi tok. Nah dikumpul lo kan ora nafitok ora ketek ora jaran ora ketek mau tetep no ya tetep ora ketek ora jaran mau tetep ora jaran ora ketek neng ora jaran kan iso tetep no iso nih buat nafek no karo ceng ora iso ada ceng kono kan bodoai nafi ora iso tetep ora iso macam ni hakikiyah betul betul kacegah nanggone isbat lan nafi netepno mukaddam tali lan nafekno mukaddam tali menjane hakikiyah li anna krana satemene mani'atu jam'in wa khuluwin ahakku iku luweh berhak bismil infisoli kelawan nama infisol nama munfasil iku sing lebih berhak duweni nama munfasil merga betul-betul munfasil pisah pisah ora iso kumpul nanggone isbat ora iso kumpul nanggone nafi walam yubayin lanora mertelake al-musonifu sopo musonep musonep ora mertelake aku sama syartiyatil mutasilati ing piro-piro dundumane syartiyah mutasila wal munfasilati lan munfasilah wala aswaro halan ora mertelake piro-piro sure syartiyah kama fa'ala kaya oleh agawe sapa musone fil hamliyati yang dalam kodiyah hamliyah ini hamliyah diterangno macem-macem sak sur-sure pisan tapi syartiyah kok ora mengapa mengapa? Takriban krono gampang ake di markake itu gampang ake kok iso? Ya parek nih gue akal pikiran jadi gampang gampang ake alal mubtadi ngatasi murid ibtidaiyah murid sing ngawiti belajar jadi mubtadi mana ngawiti kalau belajar nggak tidak iya, oh no, aku TK, lu TK aku murah belajar itu tulanan, oh no, era, jadi kok taman, taman bertempat bermain, taman kanak-kanak, tulanan, diwarai, menyonya menyanyi, menyonya menyonyo. Oh no, nak mantor-mantoran, piti-pitian, ulu-ulu barang jualan macam-macam, serutan, bandulan,
termalan termalenan ku dolanan kuwe ngene ku sisine belajar ibtidak wadhalika utawi mengkono-mengkono macem-maceme syartialan sur-sure iku fil mutawalati ing dalem kitab-kitab kang didawaake keterangane nong kitab-kitab sing keterangane didawak-dawak no diodot-odot ngasek dawa lah iku ya ana keterangane macem-maceme sak sur-sure wong iku jenengane kitab ya kitab ringkes banget cuwili moene kudu ipis ngene iki pipis iki kitab piro macam iki telu kitab telu lho ngerti wali aku kitab telu telu oh Idahul Mubham Syarah Abdurrahman Al-Akhdori iki sing ana siji cingkas Hamis yo Hamis ku sing pinggir oh pinggire kono dhewe nah telu sing tengah loro pinggir telu kitab ringkas cilik telu wis iki tekan kene lah wis sithik tanakut ganti neh wis sedawa-dawa Uri temek sithik kok. Assalamualaikum warahmatullahi